timu. Lumayan pas pom. Piye umur baut? Dawa. Iki lho. Kabeh telu iki ron. Sampe jero iki. Ono iso jero apa? Jero iku kurang apot. Piye umur baut? Iki kok kebodo sak pom. Stalen. Dari stalen mana sate? Bekas itu ibu. Bekas itu. Bekas itu. Oh, sambeler mana kok? Ibu sisa ini. Bensin. Siapa bensin? Siapa tanya yang dibuka ni?